Selamat siang Besti. Kilo Bes, infone aku masak sayur kentang ya kilo. Sambal goreng kentangnya wis mateng, gila abange cantik merah merona. Iki sayure tahu, ayam, telur, gawe megenganku sore. Nggonanku megengan riyaya mari magrib. Nah iki telur karo iki yo bubune nang isor kudi. Bumbune padha ae wis bumbu Jawa, brambang bawang, miri, lombok abang keriting, cabai rawit, santen. Nah, mantap tenan. Tunggu sampai benar-benar mendidih ya lo anu Besti. Ben merasuk tenanan bumbune. Mantap. Sambal gorengnya dah jan mantap tenan. Tambah semangat sing poso ngene iki. Cuma bisa menghirup aromanya, Bes. Bikin perut lapar.